Yahoo, rokok sukmo insun pinaring noto ya wujud gampang sejati tan kena ing sulit utawi sukar salawasi. Yahoo, rokok sukmo insun pinaring noto ya wujud gampang sejati tan kena ing sukar aku atau utawi sulit salawasi. Yahoo, rokok sukmo insun pinaring noto ya wujud gampang sejati tan kena ing sukar saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toy wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toy wujud gampang sekali gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toy wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toy wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan ngono toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan ngotai wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmo insun pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmane nanang haryadi utawi gusar pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo ni sukmane nanang haryadi pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo ni sukmane nanang haryadi pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo ni sukmane nanang haryadi pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo ni sukmane nanang haryadi utawi gusar pinaringan toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmane nanang haryadi utawi gusar utawi bobi wong pinaringan toyo wujud gampang sejati saklawasi tan kena ing sulit saklawasi. Yahoo, rogo sukmane nanang hari adi utawi gusar utawi bobi wong utawi ingsun pribadi pinaringono toyo wujud gampang sejati tan kena ing sulit sejati saklawasi dadi wujud nyoto sejati saklawasi. Amin.